Kanjeng Nabi itu ngarahkan kita kalau punya harapan, punya cita-cita sing dhuwur banget. Aja ecek-ecek, aja ecek-ecek. Iku ora ecek-ecek, engko terus kebiasaan hidupe ya semak ngono tok iku. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Taujihul himam, mengarahkan cita-cita, mengarahkan harapan ilal awali marang hal-hal yang luhur. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sering mengarahkan murid-muridnya, sahabat-sahabatnya untuk mempunyai cita-cita yang endek-endekan tapi yang tinggi sekali. Wa min manhaji sallallahu alaihi wasallam fit tarbiyati wat ta'lim, lan iku setengah saking metodene Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fit tarbiyati ing dalam pendidikan wat ta'limi lan pengajaran, taujihul himam utawi mengarahkan himmah-himmah wong, himmah-himmah murid, cita-citanya orang diarahkan ilal awalil umur, maring luhur-luhure pira-pira perkara. Iki wong cita-cita ora tuku ae kok cita-citane ndek-ndekan, cita-cita kepengin dadi anggota DPR. Apa iku? Cita-cita kok empreng ngono. Wong cita-cita bungkal gantunganlah cita-citamu di bintang ngono. Sing dhuwur. Wong cita-cita ora tuku ae. Sing dhuwur sisan. Daripada kepengen jadi DPR, anggun jadi presiden loh. Cita-cita itu bisa menguasai DPR. Ila awal umur. Wa ma'alil maqasidi, lan dhuwur-dhuwure tujuan yang luhur. Wa taswirul ma'anil jalilah, lan penggambaran, salah satu metode Kanjeng Nabi, taswirul ma'ani, menggambarkan pengertian-pengertian al jalilati sing agung, sing luhur, al raqiyati sing dhuwur, fi itaril mafahimi syai'ati, ing dalam bingkai pemahaman-pemahaman yang populer. Ya. Juga ana ning kitab kuning mano gandul populer barang ngono. Nek kiai milenial. Fi itaril mafahimil asyai'ah iku sing sumambah, biasane maknane sumambah. Kowe ora mudeng cah milenial sumambah iku apa? Ora tau digugeneman ning gone sehari-hari. Iki segane sumambah pokoke. Gak tau ana ngono iku. Syai'ah itu. Umupal. Wadari kau tay mengkono manhaj Kanjeng Nabi yang sedemikian itu, iku kakaulihi kaya dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, laisal ghina an kasratil arad walakinnal ghina ghinan nafs. Rawahu Ahmad wa Saikhani. Kenapa kok Imam Ahmad dulu didahulukan, Mas Saikhoni di belakang? Karena luwih parek, Imam Ahmad itu luwih parek karo Kanjeng Nabi timbangane Saikhoni. Imam Bukhari Muslim itu di sini. Ahmad itu lebih. Ahmad, Imam Malik kan lebih dekat dengan masane Kanjeng Rasul. Ya. Dawuh Kanjeng Nabi laisal ghina. Ora ana apa al-ghina sugih iku angkasratil arad, saking akehe bondo. Walakinnal ghina tapi sugih iku ghina nafs, sugih jiwa.
nek ardun itu mentokake, menampilkan, memamerkan. Nek ardun, nek irdun itu kehormatan. Nek aradun itu apa mau? Bondo Arab. Ya. Ini gini pembicaraan matematik, ardo itu bandingannya jauhar. Jauhar itu inti, arad itu yang non inti. Ning kene maknane bondo. Wong sing akeh bandane, terus wong biasane ngarani sugih. Nek menurut Kanjeng Nabi enggak, iku sepele. Bondo ngono ae kok arane akeh. Kalah akeh karo wong sing sugih atine. Sugih atine. Wong buandamu sak gunung itu tapi kowe isih kepengin korupsi barang ngono iku. Iku wis melarat jenenge. Ora sugih. Wong ra ndek apa-apa. Duwene ya sing saya dipangan tok iku wae. Tapi ora kepengin apa-apa. Ora butuh apa-apa. Wis sugih. Aku bolak-balik ngandakno nek Ghani itu waliane fakir. Fakir itu butuh, Ghani ora butuh. Sing paling ora butuh sapa? Gusti Allah. Mulane Ghaniyun Hamid. Gusti Allah itu ora butuh apa belas ora butuh apa. Mulane paling sugih dhewe. Petani-petani itu wis sugih timbangane pejabat-pejabat tinggi nih kono. Kenapa? Karena dia ini gak butuh apa-apa. Anggere semangat yo wis ngelinting rokok, glegeken wis seluruh donya wae ndekne kabeh. Sugih banget. Jadi bukan kasratul ard. Jadi ini contoh bagaimana Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam memacu himmah kita. Nek duwe harapan cita-cita kok sepele-sepele ngono. Pengen anggota DPR, la ilaha illallah, guru madrasah. Ya iki. Sing dhuwur sithik ora cita-cita ora tuku wae kok. Pengen sugih kok ngumpulno bondo. Kesel bloko-bloko, kesel. Mergo semakin kamu ngumpulno bondo, semakin ingin kamu menambah bondo. Tapi semakin kamu tidak butuh bondo, sepira sithike bandamu kowe rumangsa wis kuwasa sak donya sugih dhewe. Ora butuh apa-apa. Walakinnal ghina hinan nafs. Sugih nafas itu gak bisa dikalahkan. Jadi Kanjeng Nabi selalu memacu kita untuk yang dhuwur lah. Golek iku sing dhuwur-dhuwur aja sing ndek-ndekan, sing empreh-emprehan iku, ya. Taujihul himam ila awalil umur. Itu artinya Kanjeng Nabi itu ngarahkan kita kalau punya harapan, punya cita-cita sing dhuwur banget. Aja ecek-ecek, aja ecek-ecek. Iku ora ecek-ecek, engko kebiasaan hidupe ya semak ngono tok iku. Cita-citane iku mau. Mangsane dadi DPR pokok. Mamane asal DPR iku ya butuh rakyat, butuh rakyat, butine nek wayahe kepengin ini nyedaki rakyat. Ngamplopi barang ngono iku. Jadi luwih gede rakyat timbangane wakil rakyat. Fal mafhumu syai' indan nas anil ghina. Utawi pemahaman sing populer. Apa populer kok bahasane? Sing liyane populer apa bahasa sing rada Jawani? Kuncoro itu, kuncoro. Penggunaannya nggak benar kuncoro itu.
mafhum kok kuncara. Mafhum yang itu mau semamba itu maksudnya populer. Yang diketahui orang banyak lah, orang pemahamannya orang banyak, orang umumnya orang itu memahami itu. Itu mafhum syai'. Pemahaman yang umum dipahami indan nasi mungkin manusa anil ghina saking sugih iku annahu mata'ud dunya. Sedune ghina iku mata'ud dunya, bondo dunya. Wa utawi ghina menurut mafhum syai' indan nas, pengertian umum manusia yang kita gawe ini juga menganggap sedemikian. Iku kasratul arab, akeh bondo. Ora takok nang wong. Sugih iku piye? Ya iku wah, mobile pituan anu omahe papat bangsa. Mesti bangsa bondo. Mesti bondo. Takokno sapa ae. Karena itu mafhum syai' itu yang populer di kalangan manusia, sugih itu yang ngono kuwi. Sugih bondo. Itu sepele mungkin Kanjeng Nabi. Lakin nahu angin tapi ini Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yunabbihuna iku ngelingake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam na ing kita ila ma huwa a'la maring barang huwa kang utahe ma iku a'la luweh luhur luweh dhuwur tinimbangane sugih bondo mindalika saing mengkono-mengkono mata dunya wa kasratul arad. Min fi tasawwuri makna ghina ing dalam penggambarane pengertiane sugih. Apa itu? Wa huwa utai ma huwa a'la iku ghinan nafs, sugih jiwa. Sugih jero aku nek biasa ngarani sugih jero, ora sugih njaba. Sugih jero itu ya gak butuh, kaya. Kaya itu tidak butuh. Pikir itu butuh. Kowe buandamu syarat-syarat tapi kowe isih butuh. Iku jenenge isih pikir kowe. Kowe ora ndek apa-apa tapi gak butuh apa-apa, sugih. Itu sing jenenge ghinan nafs. Dalam diri kamu gak butuh apa-apa. Nah, apa aku butuh beras berton-ton? Toh yang saya makan cuma 2 piring, paling banyak 3 piring. Berarti kesel. Untuk apa saya beli mobil banyak, bokong saya cuma sepasang? Numpak bis saya enak, ana sing nyupiri. Arek turu. Pikiran sing waras iku ya sing sing ghinan nafsi. Nek awakmu ora iso sugih jero, wah kesel kowe golek sugih njaba itu. Kesel. Pemene kok nyawang wong liya. Tambah kesel neh kowe. Tanggamu pirang-pirang dan kowe mbok nggo kiblat kabeh. Lho, ono sepeda motore genti, kowe kepengin. Lho, kono mobil, tuku mobil. Kono duwe slender, tuku slender. Terus kepengin sepur barang iku. Ngeluh wae. Sugih jero tidak, ghinan nafs. Ini Kanjeng Nabi itu tidak mau acak-acak. Sugih itu ya sing paling sugih yaitu ghinan nafs. Yakni laisal ghina, pesane Kanjeng Nabi, laisal ghina ora ana sugih. Al mahmudu kang pinuji iku mahasala ala kasratil arad, barang sing kasil saking akeh bondo wal mata ilan barang. Wah, duwe macam-macam, selepan 7, truk 8. Bukan itu.
Li anna katsiran mimman masa'allahu alaihi karena setuhune akeh wong akeh mimman saking wong wasa kang jembarake sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase katsir iku layan tafiu ora ngalap manfaat ya katsir bima utia kelawan barang kang diparingi ya katsir bal huwa bale huwa katsir iku mutajarrid iku terus mohong fil istiyadi hanya berpikiran fil istiyadi ing dalem nambah-nambah kowe nek nuruti sugih njaba kowe duwe macam-macam iku lho isih mongso melarat terus ae ya contohnya sing gampang ya iku koruptor-koruptor itu gak ono koruptor melarat ra ono sugih blegedhuk sugih banget omahe iku ora ono sing mok loro iku mesti 3 ke atas sing koruptor iku mobile ora mok 1 loro 7 ngantek 17 lha sing ketangkep ugi mblegedhuk karena dia sugih njaba padahal sing dimanfaatno mbek ndekne iku ya semua iku tok mobil mak siji tok masa arep njajali mobil rasane wis padha wae njajali mobil iki terus apa kepenake iku duwe kasur 18 malah gak iso turu kowe iya enak ndi wis sing kono ya njajali kono ambek sing iko ya terus antek subuh njajali kasur tok ora turu-turu omah pirang-pirang ya ngono iku malah riwa-riwi gak jelas kabeh rono balik rene iku enak ning kono ya rono nek sing dimanfaatno itu tidak semua tapi dikumpul-kumpulno itu wong nek seneng bondo dunya itu jadi nek diangen-angen ora kena wong gak kena mbok pikir ngono lha apa kok nah kok gudang tak kebaki beras kaya bulog bangune aku manganku sedina sepiro layan tombe bima utia ya mau kepengin nambah-nambah bondo tambah nek wis nemen balayu bali lan ora merhatikan orang gubris sapa kasir min aina yati saking saka ngendi yati nekani ya kasir ya kesugihan gina mau ya nekani hu ing kasir. Dia wis gak peduli lagi. Konti nyopet nyolong korupsi wis ora peduli, pokoke akeh ngono ae. Pakanahu mongko kaya setune kasir iku fakirun pekir. Ya padha karo pekir. Lah butuh terus ya. Lisid dadi khirsi krana bangete lobane kasir ini terus kaya wong pekir fal kharisu fakirun daiman wong sing kharis apa mau manane lobo iku lobo iku apa lobo iku bahasa kitab gandul itu apa kepingin anu kaya wong serakah wong tamak itu tapi gak pas nek mbok manani tamak ya gak pas serakah ya gak kepingin terus ngono haris itu jadi ana wong duwe TV wah 40 in kepengin ana wong duwe sepeda motor merek anyar pengen
ana wong duwe mobil listrik kepengin iku kharisun. Orang yang kharis itu fakir abadan. Daiman selawase. Fakir terus lah. Wong terus kepengin terus anggere ngomong terus. Walakinnal ghina al mahmud. Walakinnal ghina ing tetapi ne sugih al mahmud kang terpuji. Al mu'tabar kang dianggep inda ahlil kamal mungguing ahli sempurna wong sing sempurna ahlil kamal iku hinan nafs kaya yang sesungguhnya kaya yang terpuji yang dianggap oleh orang-orang yang memang mencari kesempurnaan iku adalah hinan nafs sugih ati sugih jiwa. Wa fi riwayatin lan iku sebut ana ing riwayat liya ora ghinan nafsi tapi ghinal qalb. Maknane padha. Sugih jiwa, sugih ati. Aku ngarani sugih jero. Dadi mbok maknane qalb apa nafsu iku jero kabeh. Sugih jero. Ai istighnauha tegese sumugie itu tidak butuhnya bahasa Banten apa ya no sumugie itu tidak butuh sumugie nafas bima kusima lawan barang kang dibagi ya malaha kanggo nafas dia nrimo ing pandum basa Jawane iku nrimo ing pandum dadi ora kepengin iko iki ora kepengin butuh iko iki cukup yang diberikan Allah kepadanya ya neng istighna ndak butuh yang lain rumangsa sugih nek wis diparingi Gusti Allah iso mangan wis ora kepengin mangane kudu sate gule. Ora kudu terong. Wis anane iku jenenge apa istighna bima kusimalaha. Wa qanaatiha nan nrimane nafas wa ridhone nafas bihi kelawan makusima. Paringi apa ae karo Gusti Allah taala sithik akeh enak ora enak kabeh ditampa enak diterima dengan senang hati itu yang jenenge ghinan nafs utawa ghinal qalb bi ghairi ilhaqin fi talab bi ghairi ilhaqin tanpa grecik grecik itu apa bahasa Indonesia nih akeh bahasa Jawa sing kowe gak iso cara Indonesia ya akeh cara Indonesia sing kowe ra iso cara Jawa nih kira tak angel kowe iku jane kowe ahli bahasa Indonesia apa bahasa Jawa grecik gak ngerti bahasa Indonesia nih engko aku kayak bahasa Indonesia gak ngerti Jawa nih ilkah itu apa cah bahasa Indonesia mana gue tak kon tuku kamus bahasa Indonesia Jawa itu ngono tak aku mending grecik apa gue buka kamus ben roh kayak kayak ya jangan kira kayak ngono kan itu saya bukan kayak grecek ilkah itu jaluk ganti kayak wanguk dong air yang kono iku ini ilkahin fitolapin tanpa grecek fitolapin yang dalam jaluk nupre
wala ilhafin visual lan ora banget akeh visual ning dalem njaluk ya segemes po. Ya akeh sing iso cara Jawane ra iso cara Indonesiane. Iso cara Indonesia gak iso cara Jawane. Tok repot kowe iku. Wa mangkapat nafsuhu anil matame qarrat wa azumat. Waman sapane wong kafathu sing ngeker ing manapa nafsuhu awak dhewe man atau atine man jiwane man anil matami saking keinginan tamak itu keinginan pengen kok wong kok kafathu nafsu an man matape korot mongko anteng ya nafsu wa azumat lan agung mesti antenge ora pengen apa-apa kok wa khasolalan khasil laha kedue nafas minal hazwati saking bagian wan nazahati lan kebersihan resik nazah itu ya ora kepengin jaluk, ora kepengin apa meneh, kepengin nyolong. Bersih. Minal hazbati wan nazahati wasyarapilan kehormatan. Wal madkhilan pujian. Apa hasola mau kak durung ngene apa nih hasola laha minal khazwa wan nazah wasyarafa wal madha aktsaru minal ghina apa sing luwih akeh minal ghina tinimbangane sugih alladzi yanalu kang mekoleh ing ladzi sapa mangkon kana kang ana ya man ana iku fakiran nafsi pikir jiwane pikir jiwane dadi kepingine sugih njaba terus ae. Njaba. Beda karo sing sugih jero mau sing ghani nafsi anteng alum. Tidak kepengin nyopet, ndak kepengin korupsi, nggak apalagi ngemis ndak basyaraf. Kehormatan dijaga. Itu luwih sugih timbangane wong sing fakirun nafsi. Fa innahu yuwarritu fi radzail umur. Fa innahu mongko sedune fakirun nafsi. Ya. Sing fakir nafsi jerone iku yuwarritu. Iku menjerumuskan ya fakirun nafsi. Bu ing mangkana ning gone wonge sing pikir jerumusake fi radzail umur ing dalem kehinaane pira-pira perkara wa khasaisil af'al lan pira-pira rendahe perbuatan-perbuatan lidana ati himmatihi krana rendahe himahe mangkana fakirun nafsi payas guru mongko dadi cilik tapeman fil uyuni ing dalem pira-pira mripate wong ora dihormati wa yuhtaqaru lan direndahkan fin nufusi ing dalem pira-pira jiwa wa yasiru lan dadi ya mangkana fakiran nafsi mau dadi iku azzala luwih ina mingkul lidzalilin saking setiap orang yang ina jadi sangat hina sekali wal hasilu utawi hasile
Walhasil iku wis dadi bahasa Indonesia. Walhasil. Kasile iku anna man radhiya bil maksum, setuhune wong radhiya kang puas sing ridho ya man bil maksumi kelawan sing dibagi. Kowe dibagi apa mbok terima apa adanya iku jenenge kowe ridho bil maksum. Sithik cek akeh kowe ridho dengan bagian itu, kamu namanya man radhiya bil maksum. Anna man radhiya bil maksum iku faka'annahu mongko kaya-kaya setune man iku wajidun abadan, nemu abadan selawase. Sementara orang yang tidak ridho bil maksum ora tahu nemu apa-apa blas. Mergo nemu iki kepengine kok, mau iki kepengine kok, mau iki kepengine. Ndak wajid-wajidin. Tapi man radhiya bil maksud maka ana wajidun abadan. Nemu. Wa man tasafa bi fakrin nafs. Lan setuhune wong itasafa kang persipatan ya man bi fakrin nafsi kelawan pekire jiwa. Maka annahu faqidun abadan. Maka kaya-kaya setuhune manita safa bi fakrin nafs iku faqidun, ora duwe abadan sawase. Ora duwe. Lah piye? Lah terus rumangsa ora duwe terus saya golek terus saya. Ya asafu ala ma fata, menyayangkan kecewa alama ing atase barang fata kang pot ya ma wayah tamulan pikiran bima huwa atin lawan barang kang bakal teko. Wah kok sentek ayah kapan tuh neh ngono terus iku wong sing pikir jiwane iku ngono. Menyesali apa yang sudah hilang dan selalu kepingin apa yang belum datang. Aku si kalimatnya pakana fakit abadan ya'sif ala makfat wa yahtamu bima huwa ad. Faman arada ghinan nafs. Sekarang bagaimana caranya kalau saya ingin supaya kaya jiwa saya? Sugih jero piye carane? Paman arada mongko sapane wong sing ngarepake ya man. Ngarepake hinan nafs ing sugih, sugih ing jiwa. Jero sugih. Fal yuhaqqik fi nafsihi mongko supaya nyatano, meyakinkan. Ya man fi nafsi ing dalam awak dhewe man nyatakno ing annahu satune Gusti Allah taala iku al mu'til mane, zat sing paring, al mane zat sing ora paring. La mani'a lima atta wala mu'tiya. Jadi nek Gusti Allah gak maringi ya gantuk. Nek Gusti Allah maringi pasti entuk. Ini harus dinyatakno bener di dalam jiwanya orang sing kepengin sugih ati iku, sugih jero, bahwa Gusti Allah taala iku al-mu'ti wal mani. Nek kowe diparingi sing maringi iku Gusti Allah. Nek kowe ora entuk apa-apa sing ora maringi iku Gusti Allah. Itu ditanamkan betul-betul. Payardo mongko ridho sapa man biqadaihi kelawan putusane Allah. Wa yaskurulan syukur sapa man ala na'maihi ing atase anugrahe Allah. Mergo
Dia tahu, dia yakin bahwa yang memberi atau tidak memberi itu hanya Allah Ta'ala. Diparingi, ditentukan diparingi ya ridho, bersyukur nek diparingi, nek gak ya ridho. Wa yafza'u ilaihi, lan melayu ilaihi marang Allah fi kasfi dzarraihi, ing dalem menyingkapkan, menghilangkan cobaan-cobaane man. Itu orang yang ghaniyun nafsi itu, kalau dia bisa menyatakan, meyakinkan dirinya bahwa yang mu'ti ataupun mani itu hanya Allah Ta'ala, dia akan ridho kepada keputusannya Allah, mensyukuri nikmatnya, dan selalu kepada Allah juga kalau mendapat cobaan itu larinya ngene Gusti Allah. Wa ansada ba'duhum, lan macaake syair sapa ba'duhum sebagian penyair-penyair, min qasidatin saing qasidah, wa inda malikika fabghil uluwa wa bil wahdatil yauma fasta'nis, fa innal ghina fi qulubir rijali wa inna ta'azzuza fil anfusi, wa kam qad tara min akhi usratin ghaniyin wa dhi sarwatin muflisin, wa min qaimin sahsu mayyidin ala annahu ba'du lam yurmas, wa inda malikika, an ana ngarsane penguasa ira, ratu ira, raja ira, pangeran ira, fabghi mongko nupriya sira al uluwa ing keluhuran, babil wahdatilan kelawan kesendirian al yauma dina iki, fastaknis supaya ngrasa ayem sira, najan dhewean ngrasa ayem mong dene selalu ingat punya Malik. Tidak pernah kesepian. Orang yang selalu ingat dia punya Tuhan, dia tidak pernah kesepian. Kesepian dari manusia tidak ada artinya. Fa innal ghina, mongko setuhune sugih, fi qulubir rijali, ing dalam pira-pira atine wong-wong. Rijal itu biasa dibuat untuk tokoh-tokoh. Fa innal ghina iku fi qulubir rijal, setuhune sugih sing tenan iku fi qulubir rijal, ing dalem ati-atine para tokoh-tokoh lanang tenan. Wa inna ta'azzuza, setuhune kejayaan, keperkasaan iku fil ampusi, ing dalem pira-pira jiwa, ora kok ing dalem jabane pengawali pirang-pirang bangsa, gak. Wa kam qattara, lan pira ae qattara ningali sira min akhi usratin, saking wong sing duweni kesulitan, keserakat, ningali min ghaniyin wong sugih. Sebaliknya, wakam qattara dzi sarwatin min dzi sarwatin, saing sing duweni kekayaan pira ae kowe ningali muflisin, saking wong sing bangkrut. Wa min qaimin, lan saking wong sing ketoke ngadeg apa sahsuhu, sosoknya. Sahsuhu itu sosok itu apa?
sosok ya jelenggerengan. Apa bahasa Jawa ini? Jelenggerengan apa? Jenggerengan, sosok. Bahasa Indonesia sosok. Mingko imin sah suhu tapi mayitin mati. Ala annahu ba'du ing atas setuhune qaim mayit mau ba'du sak wise iku lam yurmas urung dipendem. Urung. Jadi penyair ini mengatakan kowe nek butuh apa-apa membutuhkan ketinggian derajat sak piturute. Ya nupriye ning gone rajamu, penguasamu, ning gone pangeranmu. Ya. Sugih itu tidak di dalam lahir tapi fi qulubir rijal. Hebat itu fil ampus, bukan yang dalam apa penampilan, dalam jiwa. Banyak sekali kita melihat orang sing ketoke melarat tapi gua gairah karuan. Gua gairah karuan. Nek di sawang petani desa iku kan ya. Masya Allah, arang-arang kelambenan blodor terus saya petani blodor rupane wireng-ireng piye ngono kakean kena sinar matahari. Wong iki kangelan wong iki. Tapi delok wagai ora tahu menunduk-nunduk mbek anu wong. Ora tahu apa meneh ngantek ngemis-ngemis ora. Buaga. Tani gak. Mangan nganggur sambel karo greh ngono ae. Glegekne sak desa krungu kabeh. Dudono syukure karo Gusti Allah. Mentara wong sing gagah-gagah iku butuh dikawal wong pirang-pirang. Ora kawal gak wani mlaku. Presiden menteri barang enggak mbok kawal-kawani mlaku. Oh, blusukan apa? Blusukan dikawal. Nek wani blusukan dhewean lawani. Kalah ambekan petani ku blusukan dhewean. Dhewean. Ya, iku akhi usratin tapi sugih, ora butuh apa-apa, ora butuh pengawal. Sementara orang yang dari ini sugih mlegeduk kekayaannya banyak kayak wong bangkrut. Mangane barang iku kayak wong ora duwe blas iku. Aku tahu ditraktir wong sugih mlegeduk direktur bank. Sak porsi ku 250.000. Waking mok semene. Jenenge mbok apa ngono jenenge bahasa asing gak iso maca. 250.000 sakmene. Aku nek gak ning restoran ya sak lepan iku. Saya ning restoran ya tak irisi sithik-sithik. Kaya wong kutha kono. Niku sing traktir iku gak entek semene. Padahal iku lagi ditekakno ke Amerika daging iku. Wong mulane larang 250. Ongkos gawane ke Amerika ning Indonesia iku. Dene gak ora separuh mangan. Sugih aku ya. Gaya aku mangan ngetemel mah tanduk bareng. Dene gak entek. Kayak orang melarat mangane sithik. Iki wong gak duwe apa ya mangane kok semono tok iku. Kayak wong muflis.
Jadi kita tidak bisa lihat kok jenggerengan enggak, jiwanya lihat. Wetoke guagang, dagang, tapi rais plonga-plong. Ngon ngulon-ngulon, ngetan-ngetan. Wakah desinan barang jajasan. Tapi dikongkan-kongkan. Monat manut tok ae. Iku ketoke urip tapi mati. Mung durung dipendem ngono wae. Wong mati tapi durung dipendem ngono wae. Iso mlaku. Mlaku. Tapi wong urip itu kan mesti duwe akal di pikiran. Ora. Melok rono, rene wong rono melok rono, rene melok rene. Kaya gak di pikiran dhewe. Wa min qaulillahi bundel wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono. Dawuh Kanjeng Nabi sing nganggo metode tadi itu ya. Kaulu tai dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laisal wasil bil mukafi walakinnal wasil alladzi idza qutiat. Kanjeng Nabi itu lalu mengarahkan kepada orang murid-muridnya, sahabat-sahabatnya, kita mengarahkan kepada yang lebih tinggi. Jadi kita itu ecek-ecek gitu loh. Jadi seperti tadi itu. Ojo kok pengen kok sugih lahir. Sugih lahir itu gak ana bare kowe. Sing dhuwur sisan ghina nafsi, sugih jero. Kamu akan menguasai apa saja. Jadi nek sugih njaba ngono ecek-ecek. Kanjeng Nabi mengarahkan kita untuk sugih jero. Maka kamu akan menguasai dunia. Di antara lain Kanjeng Nabi juga dawuh wa min dzalika qaulu sallallahu alaihi wasallam laisal wasil bil mukafi. Ora ana sapa wasil wong sing nyambung sanak nepung sing nepung sanak bil mukafi kelawan wong sing bales. Walakinnal wasilu angin tetapi ini wong sing nepung tanah iku allazi idza qutiat rahimuhu wasolah nalikane dipedhot apa rahimuhu sanae lazi wasolah mongko nepung nyambung ya lazi ha ing rahimuhu rawahu Ahmad wal Bukhari. Ya. Well, gak begitu kan biasanya orang ya kalau sing jenenge wong apik iku asal iku nek mbek dulur kowe dikeki terus mbok bales, kowe dikeki ketan mbok bales bubur bangsane ngono iku muka apik. Tidak begitu, itu rendah cecek itu. Kanjeng Nabi enggak. Sing jenenge wasil alladzi idza qutiat rahimuhu masalah. Ora dikeki apa-apa dicodak diparani diparingi. Iku jenenge wasil. Ora kok nek dikeki terus kowe bales ngeki. Iku lumrah, iku biasa ngono iku. Ora suatu yang perlu diomongkan, dipuji-puji. Yang perlu dipuji itu kalau kamu dijodak, kamu gak disiang sampai di ini, tapi kamu mendekat, kamu iling bahwa itu masih sanak yang harus ditepung, tidak peduli sikapnya kayak apapun. Itu baru hasil yang sesungguhnya.
Ini menurut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu mengarahkan kepada kita kepada yang lebih luhur dari yang kita pahami. Mergo fal mafhumus syai', pemahaman yang syai', pemahaman yang umum, pemahaman yang populer, pemahaman yang diketahui orang banyak, iku annal wasilah, setuhune wong sing nepung li arhamihi marang sanak-sanake wasil, wa iya al wasil iku allazi yujazihim, sing males ya ladzi ing arhamahu bimisli fi'lihim, kelawan sepadane lakune arhamuhum. Umum memahami bahwa orang yang nepung sana itu adalah orang yang bales diapii sana itu dene ngapii. Itu kan pengertiannya. Insilatan fasilatun. Nek ndekne pancene ditepung ya nepung. Wa in qat'an faqatun. Nek dipegat ya megat. Itu kan pengertian umum, pemahaman umum kan begitu. Ya jenenge wong nepung sana iku nek diapi ya apik, nek dieleki ya ora. Walakinan nabiya ang tetamine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya dauhuna, nyelehake Kanjeng Nabi una nang kene lil wasili marang wong sing nepung iku, nyelehake mafhuman a'la, ing pemahaman sing luwih luhur minal mafhumi zahir indan nas, tinimbang pemahaman sing lahiriah indan nasi mungguing wong-wong. Apa itu? Wahwa utai mafhumun a'la iku annal wasila, setune wong sing nepung alladzi yanalu sawaba silatul arham, sing mekoleh ganjarane nepung sanak, wayafuz lan mekoleh bi fadliha kelawan keutamaane silatul arham al-am sing umum, huwa ya al-wasil iku alladzi yubadiru, sing yubadiru aki-aki ya ladzi ila muwasalatihim marang nempung arham duna muraqabati mayuqabilu dzalik, tanpa mempertimbangkan barang yuqabilu sing bandingi ya madzalika ing mengkono-mengkono muwasalatuhum mimma saking barang jarot kang lumaku apa adatun nasi umume manusa alaihi ing atase ma. Biasane ya nek bar dikei terus ngei balasan ngei, iku mau sing tak contohno, mergo untuk ketan terus ngei bubur, iku pengertian umum, ndak begitu menurut Kanjeng Nabi, nggak begitu. Bakat asyara lan teman-teman memberikan isyarat menunjukkan apa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ila hadzal makna marang iki pengertian yang baru, pengertian yang sesungguhnya. Bikauli kelawan dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, walakinnal wasil, angin tapi al wasil iku allazi qutiat rahimuhu wa salaha, yaiku wong sing nalikane dipegot apa rahimuhu sanaem ladzi wasalaha nepung sapa ladzi ha ing rahim. Jadi pengertiannya bukan pengertian umum yang selama ini kita pahami, yang nepung sana itu adalah orang
yang kalau dibaiki membaiki, kalau tidak tidak, bukan begitu. Tapi Kanjeng Nabi walakinnal wasil alladzi idza qutiya tidak dibaiki ngapii. Karena itu di atas semua itu. Kowe nek diapii terus ngapii ya siku lumrah itu. Ora kok istimewa. Sing istimewa sing dikai ganjaran silaturahim itu nek kowe dipedhot ora tau di sapa ora tau apa kowe nyapa. Kowe nepung. Kowe dijodak tapi kowe mara. Kowe disiang kowe malah nyedak. Itu yang jenenge silaturahim. Wa huwa bihadza yunabbihu alaman. Wallahu a'lam.